Ya boleh pergi. Senengnya namanya siapa? Namanya siapa? Salim, Salim. Salim. Namanya siapa? Ele. Ele Menrele. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, kali ini kita mau bedanan kemiri. Mbak Tun sama Mas Agus dan sama Nizam. Oke teman-teman. Sama Dava. Sama Dava. Oke teman-teman. Kita let's go. Kita let's go. Mari let's go. Kita oke guys, kita ini di tempat Mbah Dikin. Orangnya sedang ada pasien guys, nebel ban. Oke guys, ini di tempatnya Mbah Awit, Mbah Gayang Awit. Nah itu sing paling gagah bro, namanya Mas Agus pengantin anyar baru 4 bulan. Waduh. Ini calon pengantin guys. Ayolah urung dikongkon ke wis langsung eksekusi. Hei ini anak gedrang weh. Bukan ini gedang Raja Ijo. Ini pisang Raja Ijo guys. Nek ngeringin niku benyune gampil niku sekitar tahun pinten nggih, Le? 2000. Ding yo game 2000-an lah. Wis sadurunge 2000-an wis ngono. Mbok nenten. Nggih. Tidak kaya kula biyen nek agak ring Kutarjo niku saurunge tahun 2000 niku. Agar ngono iki gedhe antri, gligen nang ngono niku silendung niku kok. Ikan cok diterim main peti ni kok. Okey. Ini kribo guys, anaknya kribo guys. Boleh pergi.
jenenge namanya siapa? Namanya siapa? Salim. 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 Ono, gaut iki kang. Cuci tangan, cuci kaki ya, guys. Kaki. Jangan mung dipe lah. Mungkin jenis diinget karo lek Jimin kan. Ben entu ku ember wis kaya ngono-ngono ji apa dikai dhewek ji? Kayak dhewek. Oh, dikai saka desa. Angat ngene kok lah. Angat. Salim kaya karo lek ji. Salim. Sayang nek. Karo lek ji. Nek sing totot ke. Salim, Salim. Salim. Namanya siapa? Ele. Ele Mentrele. Yo salaman karo Mbah Kakung. Ayla. Ayo potong. Ayo. Baru potong tong. Bajeng lima. Bajeng. Bajeng enggak ikut. Bajeng orang ikut. Orang turun bajeng. Jadi. Hah? Orang mampir ke galon. Kawan ngana emreo. Gawe. Kesoren ya no. Nah, sing teng gontor niku etane sing ageng. Cilik. Kepala sing gedhe mantri ding. Lujeng, Mbak. Udah sehat, Mbak, nggih. Ayo, apa kang? Kula wau jam pinten? Setengah songo. Setengah songo. Nek bodol nggih mboten wong isti tempel nggih. Jenenge apik engkang tembelan nggih jenenge tembelan. Kuwi malah sae. Apine. Nggih tangane. Nggih iki mawon biasane nek riyadi umum pun rame den. Karena saya pulang kampung. Seniki nggih wae sing penting ya makarya teng kono ngeten. Kalau
derenge tahun 80-an nek anu, Mbak. Ya antarane pasti bener iku ana. Wong kali cilik nggih. Nek le bedah nih kok tahun pintar mbak kali hebu tak nopo songo pas itangane Mbah Soeharto lengser lagi bedah sing bedah ya masyarakat ngeten le juga emang ada kayak ngapa nggih lah nak mangsa neng anu kok jen sak bantal-bantal nih kok pas tekane dingan ke urang lho ning nggon mbah kono kae pas wingane liwat ke tak tutupi iki kene iki mrene bentukan dengan saiki wis dadi sawah pas iki wis dadi sawah maning sing ana sareane heeh itu ane petilasane sinten nggih bagi Raden Santri ngeten tak tutupi nggih napa niki niki napa niki yo iki apa niki? Ngelung perayaan ten. Yo. Iki coba. Yo ora dibakaken terus sampe. Yo jenengan. Napa kanan-kanane wong ni Pak Gedhi niku ya minggiasan to. Ora. Ya tetapi iba ngeten aja. Iba dengke oleh ora ana kelegenda ngono. Enggak pasti satwe ka ora ana. Disat ke orang langsung asat nanti bilang dinda asate asat yang bilang si anak yang dinda yang bangsat asat itu rasanya lain banget bulu anak sih bentuan anjar ujuk-ujuk anak ngomong bulu tidak dilena ngomong gue bulu tidak bulu bulu di sini tunggal ujuk-ujuk yuk anak kan ujuk-ujuk anak nopo ngalih ye ngalih ngalih karang sedaya wawon ten sing ngomong carane iki sing matur ta. Ana yang manut sing matur ta. Iwan ya bisa wong kuasane Allah ya. Ini nyong dolan rana ke jen wendung abang ini ya sak lepir wae sak mene aling ingon ini gede ya yang gue cucu kan mau mancing nanti kita saing ini sareane niko carane nek biyen mboten ate kengklem ngono ndak nggih no ora entar duwe karo pancen inggil inggil sareane carane muntruk ngono biasa sakmene sore lah sak sore latar ora kasih latar benyune niku ora kasih latar berarti tongane nek Raden Santri niku petilasane kathah nggih iku semunggang basa kan ngono ya sing pun carane nggih dikelola kan semunggang dene sing pokok kan sing tembung pring kan bosan ya pola rang rang jaman piye men aja nang kene guna sedaya di sarengan nggih wis jan-jan wis arek nggih nggih kadang watu sing prati damel rungkuk mawon ya wis ora sebae ning ngene iki ya